Nduk. Aku kan yang ngomong. Aku pengen sekolah di kan. Loh, Nduk, itu kan sekolah elit, pasti dari larang, Nduk. Ya aku gak keluar loh. Bapak harus sekolah aku nang sekolah itu. Kan bapak bapaknya aku. Loh, Nduk, pastikan saya ini larang. Bapak orang ada duit, Nduk. Tenang nih, Nduk. Hah? Wes, minggir. Iki apa ya? Cara nyekalan Zaskia. Apa aku nyilih ayo nunggu. Ya Allah, ya Allah. Tangan gini ya. Jadi aja Zaskia sekolah itu. Apa nang omeh Sipa ya? Heo. Ano apa, Pak? Kalau aja ngomong Bu, Ngomong apa? ngomong sesuatu penting Bu. Ayo nunggu. Kula badhe nyuwun tulung Bu. Nyilih duit kanggo sekolah anak kula. Piro? Kula butuhne 10 juta Bu. Saya tak mau gak dulu aku, Pak. Terus duwene pinten Bu? Gue ini 5 juta. Duit Bu boten napa-napa. Ngono wae sih. Tapi janji cepet-cepet baliknya ya. Kalau yang bakal balik duwene duit. Gak suwi-suwi. Oke, tak semit no. Karena sangat Bu, kalau janji bakal cepat balik duit. Cepetan lo ya, balik no aku bisa sampai pengeluaran. Iya Bu. Pun kalau kate mangsul atau non Bu. Ya wes, hati-hati. Ini Pak, sanggulnya aku. Aku masuk ke ewu sih Pak. Iki ke sekolah elit Pak. Masa aku yang udah sekolah ewu? Kalau mau piro Nduk? Iki bapaknya ora ada duit Nduk. Hah? Ya bapak ngutang tak apa tak? Pokoknya besok bapak harus sangguni aku bendina 100.000. Ini aku tinggal beli sih. In a few weeks, I will get time to realize it's right before my eyes, and I can take it if it's what I want to do. I am leaving, and this is starting to feel like Wih, akhirnya aku bisa sekolah di kene. Sekolahnya apik banget. Pasti makanya arek mau soge-soge. Aku harus sok soge pisan di kene. Agak awak dia ke orangnya pada awak dia sebagus tak? Emang aku gugus apa? Alas. Oh iya, aku ya gugus alas. Banyak dia seorangan ya kali ini. Iya. Awaknya wis do iku gak ketemu sing kudu digawe saiki. Mari sih, iku kan apa? Biskuit, iku kan sing biskuit iku Karo susu. iya susu Mila ya. Iya. Iya. Nah, aku bingung sih gini ku sing apa?
sayur itu loh, sayur apa sih emang? Aku sayur sok. Oh iya betul betul. Aku ya gak sayur. Lawe. Nah, aku iki perkedel. Aku bisa nduk. Iya. Tapi aku karo ndok sih, soalnya aku enggak tahu. It's my sweet beginning. I can tell just what you want. Loh. Iku kayaknya kancaku deh. Sak bungkus, harganya padha warna biru. Hai, Kak. Hai. Halo. Kayaknya Kak Dini sak bungkus iki warna biru padha. Lu salah. Iya, bebas alas. Kak Dinda kan ya? Iya. Jenengmu siapa? Aku Zaskia. Oh, aku Diva. Salam kenal. Iya, Zaskia. Dari mana? Aku dek tekoan. Aku dek jalan. Oh, aku Nah, deh. Iku cedek masjid. Oh, cedek ya. Oh, masjid anu ku ya, tidak elonalan ya. Dek makannya banyak beda. Hahaha, lumayan. Arek loro iki Aku juga enggak bisa tak manfaatkan ada di babuku. kayaknya sedih. Ya wes saya masuk aja deh. Ya. In a few weeks, I will get time to realize it's right. Duh. Aku kok luwe ya? Pak, Bapak. Kenapa, Nduk? Bapak tas mulai teko kerja. Aku luwe iki mulai mau goreng mangan. Yo, Nduk, bapaknya gak masak, tapi ana teko karo kerupuk nang mburi. Ya wis sampe no. Aku wis luwe iki mulai mau. Yo, iki Nduk. Oh, sego apa iki mah ono iwake. Salah segone kaku. Loh, tapi gua, Nduk. Wes aku ada mangan juboe jabule. Loh, Nduk, bapaknya lagi duwe, mau masukkan sepi. Wah, wes ah. Ayo guys. Kalian tak traktir ya? Mas. Mbak, tumbas mie ayamnya 3 sekalian minumnya 3 nggih. Tunggu bisa kan? Cuacanya apik, Bu. Gede sawah. Iya, marinya aja kate nang ngendi. Dek mau lari gak sih? Iya wes. Film terbaru loh sing tak cerita. Ya aja kenang nang dhisik dek kene, dhewe nang kono marung apa ae wes. Tadi dulu kan sih gak marung wes. Ya Rek, nunggu kono Mas. Ayo, ayo. Terus Rek, sih aku coba ya bisa ya. Iya. Terus lah. Iya, sempat Tane piro kabeh mbek kanca-kanca? 49. 49 tambah kerupuk mau enggak? Berapa? 1. 30. Pas nggih, Mbak. Ayo, Ya jelas gara-gara apa aku ada. ya suan pisan ya. Ya kalau mau.
Ini nih teman. Ngono iku ki saiki iki apa-apa kayak bayar utang, sampai utang kayak bayar panas, anak, apa mana? So, boy. Halo. Bu, anak kamu. Jangan gua, Sopo? Iku tamu. Loh, apa? Teh balikna duit ta? Boten Bu, kula pate jele duit maneh. Masa teh ngirim maneh wingi ae durung dibalekno? Gawe apa maneh? Gawe bandanya anakmu. Nggih Bu, kanggo keperluanane anak kula Zaskia. Makanya Pak, lek duwe anak iku aja dimanja. Sampeyan gak ero ta? Lek Jessica iku di sekolah jadi wong sok sugih. Bapake luntang-luntung golek utangan kono kene. Oh, ya wis Bu, ngapunten kula badhe wangsul. Terus awakmu gak te bayar utang sing wingi? Ngapunten Bu, kula bisa nake pengeluaran. Kerja kula pun sepi. Kula janjeni pun bulan ngarep kula badhe bayar. Awas ya bulan ngarep awakmu gak bayar. Tak tekani. Nggih Bu, kula pasti bayar bulan ngarep. Kula pamit wangsul nggih. Ya wes. So, ibu, mata lihat sering merene. Iku lho Bapak Zaskia, sing sering utang di kene. Ya. Loh, Bapak Zaskia, udah Zaskia iku wong sugih. Loh, jadi sopo? Oh Bapak lho sering utang di kene. Mau nak singgah beres sih. Ternyata Zaskia itu nggak duwe. Tak sebarno berita iki. Ya wis Bu, order kasih. Tenang di. Satu. Ya wes hati. Yo. Go. Waalaikumsalam. Warung iki. Loh, pada kudu seseng gini. Yo wes saya ngalah. Kalian pisan. Kalian iki kan sedele aku. Seharusnya kalian belani aku biar gedeng iki. Awakmu bisa lah. Ojo mentang-mentang awakmu ki seneng ambek Diko. Awakmu ki meneng ae tepak aku tekan ambek Diko. Aku ki kancamu, seharusnya awakmu ki belani aku. Hah, kesel aku kayak gini. Wes lah. Aku dibalik. Zase ya, aku tanya Diva. Sebenarnya aku gak boleh pipis lah. Terus apa? Apa ada yang penting? Iya, ini penting soal Zaskia. Emang apa Zaskia? Kamu ngerti gak? Zaskia itu arek sombong, terus sering jadi awak dhewe babu, sering ngongkon-ngongkon awak dhewe. Iya saya omonganmu itu benar. Tapi kan Zaskia gak mau ngeraktir awak dewe. Kapan awak dewe untuk konco kayak Zaskia? Iya, tapi traktirane arek iku gak sebanding sifatnya arek iku nang arek-arek nang awak dhewe. Awakmu gak eleng ta waktu dia iku pernah ngebully Diko. Oh iya, awakmu bisa gak ero ta lek misal Zaskia ki ngongkon awakmu ngadoi Diko padahal areke ero lho nek awakmu ki seneng nang Diko. Awakmu bisa lah, aja terlalu baik mbek wong sing wis nindas awakmu lah. Berak. Akan makan dibully Zaskia. Iya. Saya mau buru-buru ya.
Malah kok semendik aku. Iya lah, paling iya paling. Coba awakmu nembak lagi. Nah, kita coba ya. Iya. Mana apa yang kurang geram? Iya, apa itu ya? Aku kan yang mana? Kalian kenapa nggak mana? Aku mana? Aku tidak Arek iku ya macam seneng ya anak berita-berita heboh kayak ngono iku. Lah iya mau ini rame-rame langsung. Sebenarnya aku gak seneng kan arek iku, dia kan kayak ngebully ngono untung dia iku soge. Ya gak soge gak gelem aku rencana arek iku. Enak sih awak dhewe iki iso manfaatno dhek iso njaluk traktiran. Iya, tapi manusia yang ngono sama ibu ngomong ya. Ela. Ayo melau, apa teh kamu doang? Kenapa? Ayo melau. Iya di. Iya. Kini nunggu lah. Ela, apa teh ngomong? Abang apa? Apa benar kamu senang be aku? Iya. Apa? Berarti aku gak seneng dewean iki. Hah? Maksudnya? Iya, aku seneng pisan be pakmu. Ya apa ada iki pacaran ae? Aku gelem pacaran be awakmu, bapak aja sampai enak sing ngerti ngene awak dhewe. Oh, ya wis lah. Aku tak ning kancaku sik ya. Oh iya. Aku kini juga nanti harapan di hatiku, bawalah diriku selamanya. Ewe iki ya, Pak. Ojo ngomong-ngomong dek sapa-sapa lah aku iki anak bapak. Kanca-kancaku iki ronya lah aku iki anak wong sugih. Apa awakmu ngapusi ndok? Oh. Lala. Iku sopirnya aku kan aku anak wong sugih. Untung sepedanya mau nyileh. Jadi aku gak sing-sing banget. Ya, kalau aku ate ngomong be awakmu. Apa sih, Jong? Apa seneng nanya aku kayak ngono? Apa awakmu seneng di aku? Sorry, aku gak tertarik. Oh, bos. Ayo. Enggak! Ayo. Apa? Aku wis seru kabeh rahasiamu. Masih apa, ha? Kamu kira aku ngasih? Aku iki anake wong sing bapakmu utangi, gawe biaya urip. Aku tahu kabeh rasa. Ah, Apa kalau lu menang ya? Ojo sampai kancaku ono kabeh rahasia iki. Lek gak awakmu bakal apa oleh aku? Wong miskin ae Prabu. apa? Awas kan ya? Itu bukannya konconya Zaskia Bedi, boy. Aku dua ide, ya aku ngomongin tentang Zaskia date mereka ya. Aku dua berita tentang Zaskia. Apa? Ya, bener ya. Zaskia itu arek gak duwe. Hah? Iya. Iya tenan. Duduk ede iku soge ya. Kan sering nonton awak dhewe, makane awak dhewe gelem ngancani. Oh, dia kan pernah ya nang omah ya. Omah lo apik tingkat. Ya paling omahe koncone. Ki bapaknya lo sering ngutang. Masa saya gak percaya sih aku. Oh iya, apa awakmu kan pernah dibully? Apa om agak dibales ae? Balas apa? Balas dendam pura-pura nembak. Ojo rek jas kopi yang dirasaan kok arek baper ya apa? Gak apa-apa, wis percaya be aku. Ayo tap, ayo gas. Jadi. Kira-kira ono jas kopi bukan gitu. Ono kok ya. Coba dulu ya. Iya. Itu jas gak? Jangan. Hai Jess. Kamu lama. Iya kan.
Iya, kok ada pacar. Dipandang Diko iki lumayan pisan sih. Ya gak apa-apa lah, tak ada pacar. Ya sini di nanti cewek sama. Diko iki cek suwene lali konco. Beneran di Diko? Dia kelas yang Mbak Zaskia, ya wes tinggal di kantin. Tenan ditembak biar aku. Iya. Luar itu, padahal gak diolah itu dilakukan. Ya wis lah. Diko. Ada apa sekali? Iya. Aku pengen kelas ini. Sekarang wes. Loh, Diko nak Diko Bejeski. Ayo. Ayo. Jas, aku gak seneng belas di awakmu. Awakmu gak eling ta? Ya awakmu sering bully aku. Loh, kan aku bisa sendiri. Ya wis enak lah. Dari sekolah awakmu iso enggak? Kancane aku ngomong. Sebenarnya ya, aku ada urusan. Kamu apa? Kamu gak perlu urusan. Oh, ya wes. Wes, muni aku tak buka dulu ya. Kayak apa? Salah banget. Diko! Mama! Lalan cen pacare Diko, ya biasa goncengan koyo ngene. Tenan iku kok. Hah? Apa sih? Iya, lala pacarku. Aku dhewe cen sengaja gawe balas dendam awakmu. Dasar arek miskin. Ayo sekali. Di bawah rembulan menyatu dengan bayang dalam kegelapan malam berbisik lembut dalam kesunyian. Nduk, sepurane bapak gak iso ngetakini sampean. Sepurane lek bapak gak iso akeh nuruti pengen koyo kanca-kancamu nduk. Soale bapak gak iso ngelakoni kerja sing apot-apot. Bapak yo pengen kerja sing penak, ben iso nuruti sing sampean pengen. Tapi sebenarnya bapak duwe penyakit sing wis ora nduk. Penyakit bapak wis gak iso waras.
Pak. Kurang duwe sing mau, aku kate janjian mbek kanca-kanca marine. Wis sak wulan lebih utange, tak pagi ae wis. Pak, ayo aku jaluk duwe. Pak Haki, bayar utange wis bulan ngarep iki. Pak, ayo. Pak, jaluk duwe. Pak, aku kate janjian mbek kancaku, Pak. Ana apa, Nduk? Iki Bude, Bapak gak tangi-tangi mulai mau. Sik delok, sik minggir-minggir. Loh, bapakmu gak ono, Nduk. Enggak, saya ono, Pak. Bapak. Pak. Sik, Nduk, tak celuk wong ya. Sik. Cepetan Bude, Bapak. Ayo iki Lele. Tolong ngangkat iki. Ndi. Ayo Nduk, bersani bibir hambale. Surat apa iki ya, Bude? Apa itu? Dok, sepurane Bapak nggak iso ngebahagiaane sampean. Sepurane oleh Bapak nggak iso akeh nuruti pengenmu kayak konco-koncomu. Soalnya Bapak nggak iso ngelakoni kerja sing abot-abot. Bapak yo pengen kerja sing penak ben iso nuruti sing sampean pengen. Bapak. Apa Nduk? Iki surat teko Bapak, Bude. Bapak duwe. Mangkane Nduk, lek bapake urip iku aja durhaka. Bapak iku wis kerja keras, utang kono kene. Sing sabar wis. Aku kangen Bapak, Bude. Ya kan cuma iso berdoa saiki wis. Aku jangan sepura, Pak. Oh, sing ada viral sing pura-pura sugih iku sing jane. Sing ada ekere kuwi. Iya, sing bapake jare gak duwe ya. Kalian ki menang ya. Kalian iki gak ono apa-apa. Aja hakimi aku. Apa ose, makabel mak jadi kayak ngene. Aku nyesal, aku dibully. Gak ono sing dulu kocok nabi aku. Aku tak dulu belajar sampean karo awakmu. Gak ono sing dulu kocok nabi aku lah. Ono, aku salah siji. Tapi kan aku wis akeh salah deh awakmu. Awakmu sik gelem kocok nabi aku lah. Iya guys, aku ngerti awakmu apa salahnya mbak aku. Tapi apa salahnya? Yang kesalahannya itu bisa ada pelajaran kan di awakmu. Bisa terus Awakmu tenang aku. Iya, kita mulai pertemanan ini awal. Soalnya lah. Pak, sing tenang ya Pak dek kono. Maaf Pak, kalian aku pakai salah nang Bapak. Aku jadi anak durhaka nang Bapak. Aku akan jadi anak yang lebih baik Pak.
Terus aku bakal doa ke bapak dan bapak tenang nang surga. Terus aku bakalan golek kerja Pak mulai besok. Ben utane bapak gawe aku cepet lunas.